Aduh. Keprima sih. Nyong sing ditabrak malah kono sing kesu. Duh, kuwi ku ape nang ndi? Ki lho Pak, ape dolan. Enak apa ya Pak? Ape dolan nang ndi? Duh, ape nggo sepeda motor rek, Nduk? Iya, Pak. Pengen sepeda motoran ki lho. Mosok mbok kon mlaku, raro panas sapa piye? Ya wis ora apa-apa. Tapi aja suwe-suwe lho ya. Soale sepeda engko ape tanggu. Iya, Pak, mau sedelok tok. Ya wis, nek sedelok ae ora apa-apa. Tapi tolong googlekno, Pak. Aku ra iso googlek lho. Oh iya, tak googlekno, Nduk. Ya, suwun ya, Pak. Yo, tapi aja suwe-suwe lo yo. Yo, Pak. Udah sih, Pak. Ya, hati-hati lo yo. Yo. Duh, rekasane dadi wong arit ya. Panasnya jeter banget, terus nyeker. Sikile kepanasan, nembuli semenik. Ora bek-bek kok. Padahal mangkat ya wit esuk. Kulit ngendi maning ya. Oh, kayak anak maning ya. Kena gue ibu-ibu. Ben cepet bek. Nah, kayaknya hijau-hijau kena gue ibu-ibu. Lumayan. Sungguhnya hijau-hijau banget. Nah, semangat geng. Nengar-ngar dikian. Oh diamput sopo kuwi ati ngarti wilayahku. Oh gak bener iki tak paranane. Hei, ngapa kowe ngarti ngene? Rono lho, mule panggon naritan liyane. Kene iki khusus kanggo aku ngarit e. Pelanggaran kowe iki. Ana apa sih dot geger boen ngerti-ngerti ge ngarit kok dadak ngoceh boen. Ana apa carane? Oh alah, kowe to met. Sejak kapan kowe dadi tukang ngarit? Sejak nyong sadar dadi wong alit, kudu wong elit. Ya kaya kiye pegawene dadi tukang ngarit. Lah terus kowe lemu ngarit engko lho, arep pakak nopo? Ya tembakaken cocotmu kowe. Oh, badok petek. Maksude iki lho, kowe kan gak duwe wedhus, ora gablek sapi. Lah kowe iki ngarit arep mbok apa? Ge. Apa enggaknya sing ngene ngarep wong sing dhewe wedhus karo sapi tok? Lho ya, jek gak mudeng. Maksude kuwi lho, kowe iki ngarep arep mbok pakan apa? Ya tekemang nang sapi lah. Tapi nek kodone nyong ngono kan dibaduke. Laur, badok dhewe kono. Mung ditakoki wong apik-apik kok semaur kok greget nang wong. Ge. Tak omongi. Nyong ngarep pesuk ketek arep tak dol. Arep mbok doling sapa, Mat? Ya nang sapa bae sing ngirim tuku, kuatir temen. Oh lah Mat, Mat. Saiki uripem nelangsani yo. Ya ora apa-apa. Tak lakoni bae. Emang jalan urip nyong ayak kesar ngapa? Sing penting nyong ikhlas jalanine kok. Arep ora ikhlas piye? Lah wong enek yo ngono kuwi. Mergo ora enek pilihan liyane. Nek pilihan kowe akeh, Dot. Tapi mung sekedar pilihan. Anane mung ngayak piye? Ya wis ora apa-apa, Mat. Kowe dadi tukang ngarit. Mana kebenaran iki? Beneran priye maksudnya, Dot? Ngene lho, Mat. Engko suketmu tak tukune. Dadi aku ora repot-repot ngarit. Alhamdulillah. Temenan kowe, Dot, arep tuku suket nyong? Iya, Mat. Wis kono nanti kebeki Adam. Kok nek wis kebek, engko tak bayar. Siap. Pokoknya beres. Kita tekan pernah disit ya, Dot. Ya wes kono. Iya, sing penting kok dibayar loh, Dot. Pernah disit.
Piye, Mat? Wes kepek urung? Selak lesu sapiku. Iya, Nyek, dot wis bedot. Kari mbayar iki. Yo wes tak kepek dang rene, tak bayari. Tapi ora larang-larang karo bolo dewi. Iya, iya nyalane ngono ge. Sabar ngapa sih? Bukan bayar piro ki? Ya wis. Sepira-pira nyong gelem dot. Nyong ora bisa ngergani. Sempting li patut. Sana no sik lu karo ngem. Iya ki dotok silena disit lu. Nya. Samono perang boga. Pira sih? Harus tambah ya, Pak. Sopo sarep nambahi? Ki aku mau takok tok. Oh, tak kira bisa tambah. Dot yang seneng banget malah jebule takon tok. Sugure. Lah dene kok wadah digawa. Lah nyong ngarep-ngarep nganggo apa kowe dot? Nyah, Bro, nganggo adahku. Nah, ya kowe. Iya wis ya. Ya hati-hati golek gawa nyetek arep maning. Ngene penak, ntar kosole ngarep. Untuk suket sapi kurang lesu. Wis. Bocah iki mah nongdi lah. Yo yo. Sepeda motor apa tak enggu kok malah ya ini orang enak mulai oleh dolanan dulu kok ngelantur men. Ah bocah iki lho nek ora tak susul mesti ora mulai iki wis tak golek aneh sih. Prima sih nyong sing ditabrak malah kono sing kesuh. Sepurane lha piye enek sing loro gak parah si ora deleng ke suketane wek marah marit kene-kene tak wangi wis ora usah nyong bae kok deleng-deleng numpak motor ora hati-hati weru-weru wong gak suket malah ditabrak kok si keprime. Belas orang ngerti aku mau nenek uang melaku gak usuk. Mari fokus dulu pemandangan alam kilo. Sepurane yo kang, aku gak roh tenang. Yo suara papa, suatu kebanggaan disenggol wong ayu. Walaupun sini enggol motore, tapi atikus milu kesenggol. Sampaian kian ayu leh kang. Nek atine sampean melok kesenggol, dah neo lak korat karit rakaruan lo. Bener banget kue, atine nyong kocar kacir, seneng banget nyong rakaruan. Duh, ayune kewong, seneng atiku, nek bisa duweni atine. Loh, kok malah domblong leh, apa sing sampean pikir? Lagi mikir suket. Maksudnya, nyong lagi mikir wong sing nabrak nyong mau mikir ke piye leh kang kan aku wis njaluk sepuro wis lah semiki ora apa-apa maaf nyong takon ini apa ora ya karek kono nak pete kok yundang teko ngono dadak nganggo taren barang leh ya izin disit lah hi kok siar maring endi
ijin-ijin kaya apa ae. Ayo gek ndang ngomong. Apa sing arep mbok omongke? Aku selape mulih iki lho. Ge. Nyong arep takon karo kok. Kok wis dipacar apa urung? Kang. Dening malah diguyu. Tak andani. Ket biyen sampai seprene sing jenenge Frida kuwi ora tau duwe pacar. Ah, sing bener. Masa wong ayu-ayu duwe pacar, ya ora mungkin lah. Iya, tenan. Oga enek sing gelem karo aku. Iki mbuh kutukan apa piye aku dhewe gak eroh ikan. Aja ngomong aja kowe lah. Masa gelem percaya sing jenenge kutukan? Apa gak percaya piye? Kenyataane lho kok ngene kok. Ya wis, tenang bae. Wong nasibe pada bae karo nyong iki. Maksudnya piye lah, Kang? Maksudnya pada bae jomblo nih. Yo piye? Iya. Nyong dhewe urung payu bojo. Lagian siapa sing gelem karo tukang ngarit? Wis, Kang, ora usah cilik ati. Sok nek wis wayahe lak teko dhewe jodohi sampean. Genasi iki wis teka kok. Lah ndi? Sapa kuwi, Kang? Lagi nang ngarepku. Ah, ojo guyon sampean ki, Kang. Temenan, nyong ora guyon. Kok gelem dadi pacar nyong? Besok dadi bojoku. Piye yo, Kang? Nek perkara kuwi aku butuh waktu kanggo mikir. Tur meneh keputusane wong tuaku sing dadi penentu. Ya wis. Nek kaya kowe tak tunggu jawabane. Yo wis, aku tak mulih sik. Iki motornya selak tinggu pakku. Tolong goglek no. Oh iya. Sabar ya deh ya. Yo. Iso pora ya Kang? Mbuk ya dene ngangel temen sih. Halah, coba dijajalne. Jajalnya maning ya. Ya. Nah, ke bisa. Ya guys. Selan ya. Ya, hati-hati nang dalan. Oh. Aja ngebut-ngebut. Enggane Frida gelem dadi bojoku. Aku seneng banget. Lah. Nyong malah jadi menghayal kiye. Nyong arep tidur suket kok, nggo bojo kok. Enak apa Lena? Ngendek lakuku. Aku apa enak perlu karo kowe, Ro? Perlu apa Le? Kira-kira penting apa ora? Nek sekirane ora penting, aku tak bacotno lakuku. Sik, Ro. Golek panggon sing penak to adem. Oh, niko mae, Ro. Ayo ning kene ya. Neng kene ra adem neh ro. Yo, wes ndang agi cerita apa? Sik ora. Iki nek gak penting, aku yo wegah urusan karo kowe. Wes, ndang gage kondo. Apa urusane? Ro, kowe kan keceluke dukun kondang. Tolongi aku yo ro yo. Yo, pancen aku iki dukun kondang. Jenengku wes keceluk tekan ndi-ndi. Tau aku kondang kontar tanpa tandingan. Mula kuwi aku njaluk tulung kowe, Ro. Sebab wong kowe sing iso nulungi aku. Lah apa njaluk tulung piye? Terus kira-kira enek duite apa ora? Sebab nek njaluk tulung dukun kuwi, nek ora enek duite, jelas ora mandi. Nek perkara duwe, aja kuwatir. Kae lho ning omah. Sak pirang-pirang umpuk-umpuk. Apa kuwi sing umpuk-umpuk? Duit ya, Nah. Gombal. Oh, gadok petek. Tiwas tak rungokno tenanan. Malah jebule ngajak guyon. Wis toh,
tak upai roh. Lah kira-kira kowe apa njaluk tulung apa leh nah? Ngene lho roh. Aku ki dadi rondo ki ra wis puluhan taun. Lah saiki ki aku pengen rabi. Nah, apa rabi ndak rabi? Iki urusane penghulu. Ora enek hubungane karo aku. Rabi. Sing tak rabi ki lho sapa? Lah piye lah? Jare mau kowe ape rabi. Iya, Ro. Wiro kocok. Pancen aku ki arep rabi. Nanging sing bakal tak rabi ki lho, urung ana. Wah, wong edan iki. Ape rabi kok malah bakalane urung enek iki piye lek sakjane kowe? Mula kuwi aku njaluk tulung, Ro. Bendang entuk bakal bojo. Piye? Udang. Nek perkara ngono kuwi gampang, tapi ongkose larang. Gampang. Engko tak dolno sapine mantuku. Tenan lho, Nah. Iki ampuh orane tergantung akeh sithike ongkose, Nah. Aku paham, Roh. Sing penting keturutan karepku. Oke, aku siap nulungi. Wah, Pak E malah ning kene. Pak, sampean kok malah ning kene? Aku apa yang golek kowe nduk. Sepeda montore apa tak nggo. Kowe malah suwi ra muleh-muleh. Bar kondi ae. Bar mubeng-mubeng delok pemandangan alam, Pak. Kebetulan iki mau aku bar kepethuk bakal pacar. Bakal pacar. Iki mesti wong sugih, wong gede, tur mesti derajate dhuwur, lan wong pangkat mesti, ya dok. Roro, aku pingine lo sing ngono kuwi, Roro. Maksudnya sampean ki piye, Mbok? Pengen ento bakal bojo koyo bakal bojomu kuwi lho, Nduk. Pero iso apa ora, Roro? Yo tetep iso ae to, Nah. Sing isek Joko ya. Nek ora Joko aku wae. Yo, sak njalukmu tak turuti. Tapi ndi ongkose? Ongkose sok le. Nek aku wis pethuk bakal bojoku. Turne aku ngenteni adol sapi isek le, Roro. Pancen badhok petek wong iki. Wis, kono ndang muleh. Ndang didol sapine. Iya, tak muleh aku. Jolali ya, golek no sing Joko ya. Oh, wis ora ngongko sih, malah jalukane reno-reno. Lah ngopo, Pak yo nyanggupi barang ngono kok. Kalau Pak sepeda motor e nape mbok nggo? Sik. Kowe mang jare kondo, nek kepethuk karo bakal pacaran lho, Nduk. Iya, Pak, bener. Sopo kuwi, Nduk? Iki mesti gak wong sembarangan. Mesti pengusaha sukses. Ya to, Nduk. Nek gak wong ningkrat. Lah kira-kira sing dikarepke Pak E kuwi sing piye? Nek Pak E kuwi pingine ya wong angkatan, Nduk. Gagah, tur ya kuat. Wah, matuk tenan nek ngono, Pak. Maksudnya bakal pacarem kuwi angkatan, Nduk. Nah. Bener, Pak. Pas karo apa sing dikarepke Pak E. Wah. Anakku wedok sing pinter dhewe, sing ayu dhewe, sing tak gadang-gadang ya kaya ngono kuwi, Nduk, iso mbungahke wong tuwa, ketemu jodone. Piye, Nduk, rasane atimu? Iya jelas bungah leh, Pak. Apa meneh Pak E wis setuju? Ya mesti setujune. Apa meneh kuwi angkatan? Oh iya, angkatan apa kuwi, Nduk? Angkatan darat, Pak. Biyo, kondang tenan iki bakal mantuku. Pangkate mesti wis dhuwur. Ngomong-ngomong, angkatan darat bagian apa, Nduk? Bagian mikuli suket, Pak. Hah? Mikuli suket? Iya, Pak. Lah piye nek tukang ngarit yo gaweane ngarit, ngangkati lan mikuli suket. Oh, biaduk petek tewas tak lem ra karuan. Jebule malah tukang ngarit lendok, Nduk. Oh, bocah ra genah. Wes ayo mleh. Ayo. Pak,
aduh pak, ya ampun, aduh. Nyak, nyak, nyak.